Gusti urip bendina kaya ngene, kapan sugih? Duwe anak loro lanang-lanang durung mapan, durung duwe kerja. Ya wis le sakanane tak wae mangan sego tempe. Le Jambul, sapar mene ya. Le Gege. Enten apa, Mak? Mana ngene? Lagi enak-enak dolanan kok. Sing sabar ya le nglakoni urip iki ya mung kaya ngene. Aku mbiyen kawin karo almarhum bapakmu, gara-gara kepincut karo bapakmu. Ya ngene le iso aku mok iso nguripi kowe kaya ngene. Sing sabar ya le, mau tak pakani sego tempe bloko. Nggih, Mak. Mboten napa-napa. Kula kalih adikku ya urip ngene iki ya tak syukuri wae. Nggih, Dik. Nggih, Mas. Ya wis le, mak tangga liwat sego sik, ketok esuk-esuk utuh kowe-kowe do durung mangan. Nggih, Mak. Yuk. Yuk. Ayo, Bu. Mandi ki loro godhong gedang. Iki ana godhong gedang. Saanane ya kaya mangan sego ndek. Iso kowe mau mangan iki, kowe yo durung kerja. Wis tak nyelok anak-anakku tak kene mangan. Belikan sekali, Cok. Le, Jambul, sapar rene sik le mangan le. Lek Gage cepet suwek. Mak. Ayo, mangan yuk. Ayo, ah. Belum apa lagi lho. Iki, Mak, lawan. Ih, anane yo le, bisane bae kita. Tangan karo tangan, iso aku mau ngwaki kita. Wes aku tak resik-resik omah dhisik. Ya wis, Mak, tak panganan Tak iki. Ya panganan. anak le. Yuk. Yo. Iki yo. Dadi wong kerkoso ngene, gone. Mak, Angkat tok. mangan sithik semene wong loro. Gua warak nih. Mbak. Wah, dua iki banyak. Nang iki Mas aku iki. Gua rasa tok. Aku seretan, Mak. Aku tak njiluk ngombe sik ya. Hah? Tak njiluk ngombe. Seretan aku. Aku tuh banyu sik, tak ngene ngombe banyu kuntek. Duwe anak loro, siji penggaweane dolanan, siji untung isih kena diandelno. Sapiku mas tak pakani apa durung ya? Endi bocah iki mau? Bul, Gambul. Endi iki mak gak semaur. Halo, Pak. Enten apa, Pak? Rene le kandhani. Sapine iku mah pakane entek. Aku rong luru, duwe anak gede-gede lha apa? Dianggurno. Wis kono ndang luru pakan iku arite ning ngisor kandang. Lah, adikku mana ndi? Mbok adine dolanan balik paling engko sore. Aduh. Kowe kae sing ndek anakmu ku piye, Mak? Karo Mbok bapak? le mbok kecelakaan. Wis. Ah. Ayo ngarit. Yuk. Kalian pansik. Ngat. Yo. Yo.
wayah sore-sore ini enake ciblon jakno. Pengaret wegah jakno, tapi piye sapine kok kaliren. Aduh, yes tak ngaret ae. Kumpulno sik, ngono akeh biar disak. Wah, ketentek ya, Kak. Penak ono apa? Ono tumbuhan sing loro. Ngaret dhewean duwe adi yo. Dolan ae. Opokan. Dadi ra semangat ini ya. Nah, balane kan iso dijak. Ngaret guyonan. Sapi akeh. Ora ono sing ngeretno. Ini urip piye nah yo. Ape sambat, tapi piye? Rasane yo iri karo wong-wong kae. Iso duwe mobil, numpak mobil. Iso kawin karo wong ayu. Piye yo iki. Wis tak lakoni ae lah. Wah, entak iki. Weh, kene sukete lemu-lemu. Gede-gede. Keparek. And somebody like you. Everything not beautiful. Everywhere together. Semene. Yuk naik. Ayo tak. Bocah Mas balik ngaret burung le. Yo. Le, dambul, rene ya le. Mak, sik Mak. Udah makan ini satu. Sik le rene sik le. Kenapa Mak? Sapine Mas belakane dulu. Ampun Mak. Iki wis gede. Anak nomor 1. Besok ku ya ora perlu kerja. Adine ya kaya ngono kelakuane. Wis kono ndang diluru kerjane. Kono apa luru karo Pak Lek yo kena. Wis diluru kono Pak Lek. Iya Mak, kula goleki Pak Lek. Ya wis hati-hati le. Nggih Mak. Dadi wong sugih dolanan tengok ya. Apa sih? Dik, peno es. Nanti gimana? Dik, peno es. Dik, Apa le Mas? Bawa celok ae. peno es. Yo. Ngakon sone. Wis ah kono lho, resik-resik omah ae. Daripada mbek seneni ya. Sisa bakaran rokok semalam temani kita menghayal lagi. Woyo yo kita ngayal lagi. Daripada pusing mikir yang gak pernah pasti. Woyo yo mending ngayal lagi. Ngayal ini, ngayal itu, yang penting gak nyusahin yang lain. Wow. Pak Lek. Ceruki wong ra ngono Pak Lek. Nopo lah? Goleki mak es iki lho. Lek mak yem. Iya, tak kano. Ya. Apa lho mae? Di mak yem. Mak Pak Lek. Anak lo, Mbak. Ki le iku ponakan diluru anak kerja.
Sakake lontang-lantung ngene iki kehidupane koyo ngene. Ra iso nyukupi keluarga. Aku yo mek iso ngiwangi sithik-sithik, ra iso berah. Anak ame ijazah SD ngono kerja, Mbak. Kowe ngece anakku. Yo bukannya ngono, Mbak. Dek yo bener ancen. Anakmu yo ijazah SD. Kon sekolah ndek biyen yo ora gelem. Ya piye iso ku yo mek ngono bloko tekan kono lek ditinggal ninggal pakane. Masa kowe rasake aku karo aku Pak Lek. Kan yo ben iso ngiwangi sithik-sithik ngono lho batinku iku. Aku yo pengen golek kerja niki, nomah terus lontak-lantuk. Ngurmati sapi tok bosen. Piye? Insyaallah, Mbak, engko yo tak lurukno panane. Yo nek iso yo dilurokno wong iku yo ponakanem. Yo tak lurukno, Mbak. Ah, tak ngopi sik aku. Yo. Ngopi ora. Aku jan. Ayo. Bocah ngupang ngopi ae ra duit ngupang ngopi ae. Pak Lek. Pleno ini. Celuk iku ora dungu. Ambene apa iki, Mbul? Gak apa-apa. Napa? Piye Pak Lek, wis mbok goleki kerja rong aku. Aku nomah yo ana lek kerja. Tapi kan yo reti dhewe anek desa. Bayarane sepiro? Ya nek bayarane sithik dak aku ora suke-suke Pak Lek. Piye iki terus uripku. Yo aja ngono le. Tak omongi iki jaman biyen. Jadi dari Diogenes iki unine ngene. Wong sing paling sugih iku wong sing paling nyaman karo pemikane sing sithik. Mas yo kowe ra duwe apa-apa tapi kowe nyaman. Iku kowe sugih le. Masuk ora? Masuk Pak Lek. Masuk. Ya wis Pak Lek. Kerja-kerja sakanane lah gelem aku. Yo wis esuk anggere merono omahku. Yo tak anggere tak moro aku sesuk. Penting tok kerja. Yo ora rasik. Ora entuk nganu makyem aku. Malah calanan. Ora entuk. Lah wong aku nanti duit ape turu. Nah, mungkin untuk sumi bojomu mau. Wong mbok rupi nang kono lho paling. Bojo sing tok ayu ngono kuwi konti. Lho tak omong. Kowe anggere tanggung jawab iso nggih nyaman di wong wedok. Mesti wong wedok marah-marah dhewe le. Wah, katamu kok bijak Pak Lek. Iya. Ngeri kowe. Ayo tok. Pine wis ana. Masuk Pak Lek. Masuk. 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 Ana bulik susu sing ayu dhewe. Pak Lek, kula pamit riyen nggih. Sini hati-hati. Nggih. Lha apa iku mau? Kenapa Mas kok diceluk Mbak Yem? Mau lho Dik kan nuruna kerja anake Mbak Yem. Sing ndi? Jambul iku lho. Lah terus? Ya tak bantu tak nuruna kerja. Mas wong kowe dhewe kerja serabutan kate ngewangi wong loro kerja barang. Tapi Dik, asih awak dhewe rawat sugih. Nek bantu dulure lah sak yo awak dhewe seneng kan. Ya wis lah. Masa blonjo ae durung. Kayak duwe. Lah dik mau desa wis takani 50 mbek ning dia ae. 50.000 ya kurang lah Mas. Dek tak butuh paketan, lah paketan kuntek. Aku kok gak iso Facebookan, gak iso streamingan barang. Ya sih lho Dik, wis duit kali siji. Iki tok. Iya wis gak ono iki, gak ono duit, gak ono. Lah. Wis. Sendang masak. Sing enak lho. Ya. Rene lan iki le. Nanti Mak, ngono. Ye. Iya, aku iki langsung ngomong apa. Sing nyaman di wong wedok. Wah, wedok iki seneng. Tai ah.